asli saking Banjarnegara City jenenge. Ayo Ti ngatik nyambut gawe. Asli kangge nguruhi kebudayaan Banyumasan nggih, monggo. Luar biasa. Kene Ti. Ayo. Joget karo bapake Gilang. Oh, bapake Gilang ajang mriki. Pancen kowe kena marekna menarik suasana. Dadi saya, Mas. Dadi bapake iki engger wis belu lenger megat megot wis ora kebutan anak. Mulane diklosot bae ya kowe nang anak. Melu ngekot lah ya, Mas. Melu ngekot kepengine, Di. Alah. Ora, Mas. Saiki bapake disit kok gari putrane-putrane kae lho, Mas. Dadi bapake Gilang disit. Lagi sing aja malah tukang rias, Ti. Kowe mbene labu malah tukang rias wis bubaran. Wis bubar lah ya. Nang ora semayan bareng mau yalah. Ora bareng sih ya. Bareng bareng. Eh Ti. Ayo diaturno lagu-lagu seni budaya Jawa kanggo nguri-uri kebudayaan. Anjir. Dulur-dulur Kalibatur. Njih, Mbak pilih bapak sing teng ajeng badhe request sing calungan. Sing kagungan hajat. Niki sing kagungan hajat. Anjir. Bapak sinten, Mas? Pak Sarimin Hadi Suwito. Hadi Suwito. Lah niku kula seneng hadi-hadi niku, Mas. Hadi siatine apa? Hadi lah, biasanya nek hadi-hadi kan kaya cok kena tiap hari. Awean kaya gue. Kalau kok ya nang maksude gue ngalem. Ngerti ne. Awean. Awean. Lah ngene. Kepriwe? Biasane lah, Mas. Niku Mas saya ngerti. Oh, Cek, jare wong e teguh. Biasane niku mboten tegelan lah. Oh, wean, ya bener kowe, Bu. Nyah-nyoh lah, Mas. Dadi wis diomong nang ngaring jok iso nek Mas Teguh. Kapan nang esuk yen istaku ana lengger, nyong ora isin ora pirang ngormati tamu kebadut jare. Arek badut yakin wis. Atus niku, Pak. Nggih, mangga mriki dimulai lah, mangga. Kumpung-kumpung sing ditonton kudu. Nyuwun lagune nopo lah, mangga lah. Niki pas pas sangat ya, Mas. Enten lenggere, Yelista mbekto lengger. Pokoknya orang etang itu, enggak kenang-kenangan. Semoga Bapak Salimin hadir lah ya. Aku senengnya hadirnya baik Mas loh. Mangga Pak, berikutnya. Saliminnya enggak ibunya lah. Mangga berikutnya, buatan apa-apa berikutnya. Semoga lah, tak pancing loh. Tak pancing ditutup, ditutup, ditutup. Nah, dialon Ti, dialon Ti. Dialon, dialon. Mak, aja cengkel ya Mak. Ya orang kena karo kaya kieng, kon ini supiah ya pindah mong pamon. Apa sih Mas? Kek kraket Mas hati. Allah, jolah Pak melas bok sopiah kayak bok sopiah kayak. Lah bok sopiah ini orang cemburu ya Mak. Orang cemburu lah orang anak wajah. Cemburu sih orang mau main jebe, orang main sebelas. Iya, oh, ya. Orang main jebe Mas. Go go, kayak biung bocah yang ini yang gape. Iya, kayak ini bu sopiah ini. Nah. Mau yeah. Gak Bu? Mau genanu bapaknya kebadut, mau kaya pengantin putrine Mbak Sarimi ora tegel pindah buri disit yang kena badutan dewek karo Mas Suwito mangga mereka. Iya Mas, nah. Giliran desa niki bapak Elwin lah mangkek dari putrine pengantin anji kali penyakit li Mas. Oh jauh penyakit. Oh penyakit lah ya Mas. Nah mangga nah, mangga. Lagunya napa Mbak? Napa Bapak? Terserah. Sing kena diegoti lah ya Pak ya. Nah. Ya. Anji, nak calungan biasanya nak empun sepu-sepu Pak Hati. Calungan aja Mas. Nika mantu nih bebe luna kuning, nika masih sepantun. Semoga Mak, ini lah acokan dari Bapak Hati. Mangga dilabui. Ayo Mak, ceket. Ngepuk tangan, tepuk tangan ya. Thank you.
karo mantune dijak sisan Siti. Masih sepatu mriki mas geng rencangi babak mertua mriki.